Ini contoh sesat ya, kowe aja melok niru. Saking ra taune sinau kiai-kiai sing pidato. Orang Islam harus kaya, kalau nggak kaya nggak dihormati, itu kan ngawur betul. Mana ada target Islam orang supaya dihormati? Mana ada kiai itu harus dihormati? Nak kiai waras kepengine diridani Pangeran, kepengen kok di itu sesat ya fatwa. Mana ada target Islam supaya orang itu dihormati? Terus bilang harus kaya. Memangnya Haris ra kepen kaya, itu kan إيجاب ما لم يجب. Kabeh wong kepen sugih diwajibno memangnya. Diwajibno lah nek ora bakat juga apa opo. Iya, ngawur. Tapi berhubung sing ngrungokno iku ya ora pinter, sing ngomong ya ora pinter ngono iku ya ora piye-piye. Ya mau ya tetep disangoni, dihormati, طلع البدر علينا terus dicucup jare ورثة apa? Iya, kacau kabeh. Ya ana wong ilmune ra sithik, mulange akeh malah bahaya meneh. Apa meneh wis ilmune sithik pidato terus malah ngawur, mun jelas ngawur niku. Mboten bahaya tok, ngawur. Itu yang ditakutkan Nabi kan, nanti akhir zaman banyak رؤساء جهلا. Pemimpin tapi goblok, takok yo ngomong ya فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Wis padahal Nabi urung pirsa, urung menangi فضلوا wis وأضلوا untuk duwe, malah Nabi ngamuk nah malah. Nabi mau bayangno fatwa menyesatkan tapi duka, bayangno wis menyesatkan untuk sangu. Dicucup, cek di طلع البدر علينا. Waduh, malah dukane kaya apa. Nabi ku nek ana wong goblok fatwa, ضلوا وأضلوا wis duka. Iki وأضلوا ijek entuk sangu, ijek dihormati. Ijek mengesankan dirinya ورثة الأنبياء. Oh, coba Nabi ora duka, ora ngene kok marisi aku iku piye? Kulo niki sering tuh undangan teng Mesir napa teng Maroko sering, mboten nate tuki. Ya ora krana sombong, ya ora krana sufi, ora kepengin. Mbah sumben wis tuwa saiki ora pati kepengin. Ya diprovokasi, wah ini penting Gus untuk jaringan ulama global. Jaringan sampai apa aneh-aneh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yes, derenge ngaos utamanipun Matihai sedanten masaya-masaya kajen sedanten ya, termasuk guru-gurune saking Sarang atau yang lain. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dari sekian kitab sing dikaji Mbah Sahal juga beberapa kiai kula waos nggih. Mengke kula waca urut niki Mu'dhamul Ashab. Ay aktsaru ashabil imam at-tabi'ina lahu fi madhhabi. Wa fi hadza tarsyikhun ila anna ar-rafi'iyya awwalu man ibtakara tarjiha wahidin minal khilafat al-muta'addidah. Jadi sebetulnya Rafi'i sama Nawawi itu dari segi periode itu keren Imam Rafi'i. Ya, seorang lagi dari segi periode itu keren Imam Rafi'i karena Nawawi yang ikut Rafi'i bukan dibalik Rafi'i yang ikut Nawawi. إلى أن الرافعي iku أول من kawitane wong ابتكر kang isu-isuan sapa man. Cara sakniki pionir. Isu-isuan sapa man ترجيح واحد ing mentarjih salah siji من الخلافات sing pira-pira khilaf المتعددة kang beda-beda. Terus mriki diterangaken وتبع lan anut ه ing ar-Rafi'iyah, anut dalam tradisi tarjih sapa An-Nawawi Imam Nawawi عليه ing atase tarjih. Iku wis saris pesene Gus Rosin ana sing kon maca sing pinter ben ora isin. Anak muridé goblok mesti gurune sing tak anggap luwih goblok. Salah metode berarti napa? Salah metode. Ya maca cah telu nak pinter ya tak anggap sebab warai, nak goblok asli. مع زيادة تمييز الأقوال sertane nambahi bedakno pira-pira kaul وغيرها lan liyane aqwal. Ya jelas ya, justru Rafi'i yang pertama punya tradisi mentarjih khilafat al-muta'addidah. Terus وتبعه An-Nawawi. Nah di Jawa karena sering إذا اختلف النووي والرافعي قدم النووي, terus di Jawa lebih banyak orang bernama nopo? Nawawi. Itu seakan-akan Nawawi itu lebih dulu ketimbang Rafi'i, ndak, itu keliru itu. Imam Nawawi itu di banyak hal itu justru ngikuti Imam siapa? Rafi'i. Jelas ya wa tabi'ahu an-Nawawi, napa wa tabi'ahu an-Nawawi wa ali ma'a ziyadati tamyizil aqwal wa ghairiha. Wala alaman lan menawa-menawa te wong benahuma kang antarane Rafi'i lan Nawawi fit tarjihi ing dalam tarjih iku kadalika kaya mengkono-mengkono Nawawi, mesti kadalika ma'a ziyadati tamyizil aqwal wa ghairiha. Wa hum taiman sing bainahuma iku salah satu nono telu. Wa hum taiman sing bainahuma iku salah satu nono telu. Lah niki mulai sanad. Fa innan Nawawiyya iku akhadha anil Kamal Sallar. Wa huwa anil Imam Muhammad Sahibi Syamil As-Saghir. Wa huwa anis Syekh Abdul Ghaffar Al-Qaswaini Sahibil Khawis Saghir. Jadi ada karangan Asy-Syamil As-Saghir, ada karangan Al-Khawi As-Saghir. Itu pengarangnya beda. Terus bahwa anil Imam Ar-Rafi'i. Jadi jelas ya, Nawawi itu junior ya. Nawawi dari segi periode itu junior. Nawawi ngaji sama Kamal Sallar, terus ngaji sama Imam Muhammad Sahibi Syamil, ngaji sama Abdul Ghaffar Al-Qaswaini, baru bahwa anil Imam Ar-Rafi'i. Wa huwa an Muhammad bin Yahya, wa huwa an Muhammad Al-Ghazali, wa huwa Al-Ghazali wa an Imamil Haramain, wa huwa Imam Haramain wa an walidihi Muhammad Al-Juwaini. Terus Imam Juwaini yang mbah gurunya Imam Ghazali ya, karena Imam Ghazali ngaji Imam Haramain, Imam Haramain ngaji sama Muhammad Al-Juwaini, berarti Imam Ghazali itu cucu muridnya Imam Juwaini. Kayak saya dengan Mbah Zubair itu cucu murid, karena saya ngajinya sama Mbah Mun. Kayak jenengan itu sudah cucu murid sama Mbah Zubair karena harus lewat Mbah Sahal. Wa huwa an Abi Bakar Al-Qaffal Al-Maruzi. Ya, jadi tradisi di pondok yang kadang ngomong sak karepe dhewe karena enggak tahqiq. Oh, iku terima pendapatnya Qaffal, iku keliru. Imam Qaffal itu senior. Imam Qaffal itu kenapa? Senior, gurunya Muhammad Al-Juwaini. Tapi biasanya anak-anak itu kalau khilaful Qaffal itu enggak dianggap, ngirane Qaffal itu tanggamu, itu keliru, sesat itu. Qaffal itu keren, apa Qaffal itu keren karena gurunya Muhammad Al-Juwaini. Tapi biasanya di pondok-pondok itu diabaikan, terima pendapatnya Qaffal, itu keliru itu. Wa an walidi Muhammad Al-Juwaini, wa an Abi Bakar Al-Qaffal Al-Maruzi, wa an Abi Zaidin Al-Maruzi, wa an Ibni Suraijin, Ibnu Surat terkenal tuh. Wa wa Nabi Sa'id Al-Anmati, wa wa anil Muzani, terus wa wa anil Imam Syafi'i rahimahu wa ajma'in. Ya, setelah Imam Syafi'i tentu kita tahu Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Zuhri, terus Abdullah bin Umar, kadang Nafi' Abdullah bin Umar, dan banyak si tokohnya sahabat, terus an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hanya setelah siapa? Imam Syafi'i kan gampang, Syafi'i, Imam Malik yang paling terkenal, terus Imam Zuhri. Imam Malik itu istinad paling sering beliau pakai itu Imam Zuhri. Imam Zuhri itu menangi Nafi', menangi beberapa tabi'in, terus periode napa? Sahabat, terus anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya niku clear ya. Terus itu kan tadi dari Imam siapa? Nawawi sampai Rasulullah. Sekarang yang sanadnya Mbah Sahal misalnya, Mbah Sahal, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, Kiai Mahfud Termas, terus Sohibul I'anah, napa? Sohibul I'anah. Ya saya ulang lagi ya, misalnya Mbah Zubair, Mbah Sahal, ya, Mbah Sahal, Mbah Zubair, Kiai Fakih Mas Kumambang, terus dari Syekh Mahfud At-Turmusi, terus langsung dari Sohibul I'anah. Nah ini sanad yang ditulis Syekh Mahfud di kitab beliau Hasyiatut Turmusi. Ada yang baca At-Tarmasi. Ya dirungokno mawon iki mengke. Dawe Syekh Mahfud At-Turmusi tadi kan kita hanya mendapatkan dari Qalyubi itu minan Nawawi ila Syafi'i, apa minan Nawawi ila Syafi'i, kan kita belum punya sanad yang minna ilan Nawawi, apa minna ilan Nawawi. Dawe Abu Bakar Asy-Syato, Sayyid Abu Bakar Asy-Syato. Qad akhadtul fiqha bi taufiqillahi ta'ala an syekhina maladina almarhum bi karamillah dil ato Maulana Sayyid Abi Bakar bin Muhammad Syato. Ini yang punya kitab I'anatut Thalibi. An Syekhi Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan. Ya, jadi yang benar itu bukan Zaini Dahlan, Ahmad bin Zaini Dahlan, tapi adatnya Kiai Jawa Sayyid Abu Bakar Syato muridnya Zaini Dahlan itu sebetulnya salah kaprah. Yang benar itu muridnya Ahmad bin Zaini Dahlan. Jadi namanya itu Ahmad, tapi terkenalnya memang langsung Syekh Zaini Dahlan. Kayak istilah di Kajen kan sering salah, Mbah Dullah Salam. Mesti Mbah Dullah Zain, Mbah Dullah Salam itu yang Abdullah Sepuh, no? Tapi wong munine Mbah Abdullah Salam. Abdullah itu Abdullah Sepuh. Yang kemarin itu Mbah Abdullah no? Zain. Ya sama seperti istilah Mbah Mutamakin. Mbah Mutamakin itu ndak nama, asmane ku Ahmad. Asmane ku Ahmad, terus tamakkana fi maqami, orang menyebut apa? Mutamakin. Terus akhirnya terkenalnya apa? Mutamakin. Ya Bapak Haris, wong darani guru, asline wong nganggur terus mulang ngono. Mung ora nganggur ya ora gelem. Jajal Pak Haris kalau ngangkat jadi deputi gubernur BI langsung ora mulang. Atau pegawai bank BCA langsung mulang apa? Jadi mulang itu kadang dalil nganggur ora kok dalil istiqomah. Nyatane nanti kayak pekerjaan iya langsung. Atau jajal jadi pengurus NU pusat dan langsung ora mulang. Jadi mulang ya ibadah mergo ora nganggur ora usah di nemen-nemen. Ya jelas ya, dados yang benar itu asmane itu Ahmad yang gurunya Abi Bakar Satono bin Zaini Dahlan. Tapi terkenalnya Sayyid Zaini Dahlan. Anisya Utsman bin Hasan Ad-Dimyati, Anisya Muhammad Ali Asy-Syanwani, An Isa Al-Barawi, An Muhammad Al-Jafri, An Salim bin Abdillah Al-Basri. Niki pun terkenal ya. An Walidi Abdillah bin Salim Al-Basri, An Ali Shibromilisi. Biasanya kiai kajian maca apa? Shibromilisi atau Mulasi? Apa Malisi? Wa an Mansur At-Tukhi an Syekh Sultan Ahmad bin Salamah an Ali Az-Zayyati an Syekh Umairah. Niki pun Umairah sini. Wa Syara Ibnu Hajar Al-Haytami wa Syamsi Romli wa Syihab Ar-Romli. Jadi yang satu tokoh dulu itu Ibnu Hajar Al-Haytami sama Imam Romli, itu satu tokoh. Makanya di tokoh itu ada khilafnya Ibnu Hajar dan Imam siapa? Romli di tokoh itu. Terus Ibnu Hajar itu semuanya ngaji an Syekhil Islam, yaitu Syekh Abi Zakaria Al-Ansori. Terus Anil Hafidh Ibnu Hajar. Jadi Zakaria Al-Ansori itu muridnya Ibnu Hajar Al-Asqalani, muridnya yang Sohibu Fathil Bari, nama Sohibu Fathil Bari. Jadi an Syekhil Islam Anil Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani, maksudnya itu yang ngarang nama Fathul Bari. Anil Wali Al-Iraqi, An Wali Tizen Al-Iraqi. Wali Al-Iraqi itu yang mentakhrij hadis dalam Ihya. Jadi takhrij yang dalam Ihya itu kan ditakhrij. Nah, itu yang ngarang Wali Al-Iraqi. Anil Ala bin Attar. Ala bin Attar itu pengarang usul fikih. Nah, itu terus Anil Imam An-Nawawi. Ya Anil Imam An-Nawawi ya terus sama ini Anil Kamal Salar, ada yang baca Salar Al-Irbili an Muhammad bin Muhammad, terus ini sudah sama. Ya jadi sudah sama seperti yang di kitab Qalyubi ini ya, terus sama terus. Ya terus niki napa sanad itu adalah Abu Nafirroh, bapak kita Firroh. Saya tunjukkan supaya sampean ngerti. Jadi biar gak salah istilah ya tadi apa beberapa santri itu disebut Imam Kofal itu kok gak keren. Ngawur gitu, ngawur banget. Imam Kofal itu keren, gurunya Imam siapa? Juwaini, jadi sepuh. Ya kayak orang yang nekuni tafsir itu Imam Mujahid itu keren karena Mujahid itu langsung muridnya Ibnu Abbas. Tapi karena mungkin gak nekuni dikira yang keren itu kayak Syekh Nawawi, kayak Syekh Imam Suyuti, Jalaluddin Al-Mahalli. Itu keliru. Sebetulnya itu semua ini semuanya yang kayak Imam Mahalli, Imam Suyuti itu semuanya mengambil dari Imam siapa? Mujahid. Karena Mujahid ini murid langsung dari Abdullah bin Abbas. Jadi gara-gara keliru itu terus karu-karuan. Ya jadi Rafi'i sama Nawawi itu secara periode itu dulu Imam Rafi'i, dan metode karangannya Imam Nawawi itu justru ngikuti metodenya Imam Rafi'i. Tapi karena kita dididik model kitab Fathul Mu'in yang kalau idza ikhtalafa Nawawi war Rafi'i qudiman Nawawi, terus kowe iku modele terus menang kalah. Kan sing sering dimenangno iku Nawawi, terus akhirnya kabeh wong jenenge Nawawi. Mergo mau jeneng sing kalah sapa? Rafi'i. Iku wis keangkuhan niku, wis rontok salah kaprah. Mun clear ya itu sanad. Saniki kula waca napa mukadimah, kula waca Arab tok. Kitab niki kitab Mahalli terkenal ya. Ya gemawon Imam dadi Minhajut Thalibin terus dadi Kanzur Raghibin, tapi terkenal iku napa? Mahalli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala in'ami wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabi. Hadza iku ma perkara da'at kang dorong ilaihi apa hajatul mutafahimina. Kebutuhane wong-wong sing kepengin faham atau maksa faham. Mutafahim itu wazannya itu tafa'ala, itu takalluf. Jadi kalau dalam bahasa kita, bahasa Kiai Jawa, ya tasajja'a itu kan tidak kendel tapi maksa kendel. Berarti ta'allama itu tidak tahu memaksa tahu. Terus makna murata itu belajar. Ya soalnya sebetulnya ta'allama itu ikut wazan tafa'ala, itu litakalluf, kayak tasajja'a itu maknanya apa? Takallafa as-saja'ata wa laysa fihi saja'atun. Jadi misalnya tasajja'a Zaidun itu artinya Zaid memaksakan kendel, padahal dia sebetulnya tidak orang kendel. Berarti ta'allama Zaidun ya apa? Takallafa al-ilma wa laysa fihi ilmun. Sebenarnya dia memaksa tahu tapi sebenarnya tidak tahu. Makanya terus di makna murad wong sing belajar apa wong sing belajar. Jadi belajar itu maksa tahu. Makanya kalau sak kober itu ya belum belajar kan, tidak takallafa. Oh, ngaji karek maknani terus Pak Haris nganggur terus jadi ustad itu enggak orang yang baik itu wong itu. Dengan tok tapi belum baik itu. Itu kalau cerita Pak Kures Shihab itu. Saya kebetulan nanti itu mau ke Jakarta besok, saya mau ketemu beliau. Kalau cerita itu. Kalau jadi kiai itu yang benar memang belajar. Kalau nggak belajar jangan jadi kiai. Bisnis apa aja gagal terus jadi kiai itu yang jadi kacau. Banyak kan orang bisnis apa gagal terus ngustad. Makanya ini dites. Dites coba Pak Haris itu kon nawani jadi direktur apalah. Direktur ya apalah kok lembaga keuangannya Gus Rosin atau apa. Terus jajal sih mulang tau orang. Kayaknya pasti ndak. Jajal kayak dasi, kayak sepatu, terus gajine 10 juta. Suita itu rasa Mbak Tali serap penting. Nah, baru kayak nganggur niku terus alhamdulillah niku terus. Ya gak apa-apa kan apa nganggur pelariane mulang, pelariane ning dugem malah repot. Lah fahima juga sama. Fahima itu kalau orang memaksakan faham jenis tafahaman apa? Memaksakan faham. Nah, terus di mana nih belajar. Jadi sebetulnya makna-makna di Jawa itu sudah makna modifikasi, ya makna apa? Modifikasi. Jenengmu nganggo apa? Haris nganggo sin tas sa. Abdullah Haris. Lah nganggo sin tas sa kok. Kak. Oh, kak. Bakul asma. Gak jelas kabeh nganggo. Pak Warodi ora santriku, mulane kula Pak Haris iku santriku, lha kula roh cilike. Ngerti-ngerti kok dadi guru kondang ning kajen. Lah yang jelas mergo nganggur, sing jelas utamane iku mergo nganggur. Tapi ya apik, nganggur kok pelariane mulang ya. Kayak wong rabi lho. Kenapa rabi? Ku yo sing gelem ora kok pilihan. Milih sing ideal. Geleme sing iku ya wis rabi ora ono sing. Ono wong rabi mergo pilihane ora ono. Rabine kangkang mergo apa? Sing gelem pilihane ora iku. Mesti bapak ora santri sing bapak lah milih kang yo mergo sing gelem ora kok pilihan. Ya mutafahim dari kata apa? Fahima terus wazan tafa'ala jadi apa? Tafahama berarti takallafa al-fahman apa takallafa al-fahm. Di minhajil fikhi min syarhin sing yakhullu al-fadhu atau yahallu al-fadhu. Mana yakhullu sing ngudari al-fadhu. Dadi khalla yakhullu maknane ngudari utawa manggon. Tapi sing meniki sing maknane ngudari. Yang baca yahallu ya banyak. Wa yubayyinu muradahu wa yutammimu mufadahu. Wa yubayyinu lan jelas napa syarah muradahu wa yutammimu mufadahu ala wajhin latifin. Jadi kata Imam Mahalli, kitab ini nyarai kitab Minhajut Thalibin dengan syarah sing min syarhin yang mengurai lafadznya, menjelaskan muradnya, wa yutammimu mufadahu nyempurnakno Faedah-faedah sing tersimpan ala wajhin latifin kholin kang sepi anil khaswi saking seselan. Khaswi itu kata yang mboten penting. Terus wat tatwili lan barang sing berlebihan dawa. Hawin tur ingkang mengku lid dalili maring dalil. Wa ta'lili lan alasan. Jadi kitab ini Imam Mahalli maksudnya kitab ini nanti akan menjelaskan dalil-dalilnya. Hawin lid dalil wa ta'lil. Ta'lil itu argumentasi hukum. Wawahu as'alu ta wawaha as'alu gesami. Wawaha ing Allah as'alu nyuwun ingsun. Wawaha ing Allah as'alu nyuwun ingsun. Sampeyan maknani mubtada nggih angsal, sampeyan maknani maf'ul muqaddam ya angsal. Jadi biasanya kiai-kiai itu pakai maf'ul muqaddam. Wawaha ing Allah as'alu nyuwun ingsun ayan fa'in ta paring manfaat sapa Allah bi lan hadal kitab wa huwa ta'awu hasbi iku kecukupan ingsun. Wa nikmalan iku sak bagus-baguse sapa alwakilu dat sing dipasrai ai huwa tegese utahe Allah. Ya kalau maknani nek wal wakil saya minta anak-anak Mahatali itu yang standar gitu. Semua kiai Jawa itu kalau maknani itu ngikuti yang di Jalalain itu. Nikmah itu khobar muqaddam, setelah itu fa'il. Terus al maksus bil madhi awid dzam itu dibuang. Jadi misalnya nikmal wakil ai huwa, misalnya wa bi'sal masir ai hiya, sesuai konteks. Biasanya Allah kalau nyebut neraka kan ditutup apa wa bi'sal masir. Jadi wa bi'salan iku elek banget apa al masiru gon bali hiya utawi jahanam. Jadi ngikuti yang partai kedua yang satar bed keduanya Alfiyah. Wa yuzkarul mahsusu ba'du mubtada au khabarismin laisa yabdu abada. Tapi biasanya adanya Kiai Jawa itu tidak ngikuti yang kedua itu, ngikuti yang apa nikma bisa itu khabar muqaddam, setelah itu fa'il. Nanti al maksus bil madhi awid dzambi apa dibuang. Berarti misalnya nikmal abdu iku sak bagus-baguse sapa al abdu kawula ai huwa tegese uti Ayyub utawa di Quran kan sering ada kata apa? Nikmal abdu ai huwa misalnya. Yang maksus bil dzambi misalnya bi'sal masir ai hiya. Itu hampir semua tradisi Kiai Jawa, tapi sebetulnya itu tidak harus. Masih ada pilihan-pilihan yang lain. Qala al-musannifu rahimahullah. Niki yang menceritakan masih tagnya Imam Nawawi. Bismillahirrahmanirrahim. Aftatihu alhamdulillah rabbil alamin hiya min siyaghil hamdi. Ya alhamdulillah rabbil alamin min siyaghil hamdi, setengah saking sighat-sighat pujian. Wa wa tekang aran hamdun iku alwasfu nyifati bil jamili kelawan apik. Idil qasdu krana te tujuan biha kelawan ikilah sighat alhamdulillah iku asana iku ngelem. Ngelem ala wahi ing atase Allah Ta'ala bimat munia kelan kandungane jumlah. Min annahu dilem sanging satemene Allah malikun zat sing miliki li jamil hamdi maring sekabehane pujian. Minal khalqi sanging makhluk. Au mustahiqun utawa Allah iku zat sing berhak li ayyahmadu supaya muji sapa ngakeh hu ing Allah. Dan ini terus dawuhe Imam Mahalli kelihatan beliau memang belajar betul. Lal ikhbaru ora kok gawe kabar bidzalika ay biqanil hamdi kulillah. Lal ikhbaru ora kok alhamdulillah mau ngekeki kabar bidzalika kelawan anane alhamdi kulillah. Ya mengke diwaca kangkang kula terangno ya. Jadi begini, rungokno tenan ya. Di semua tradisi balaghah, tidak subjektif semua tradisi balaghah. Itu kalam khobar itu nyaris nggak ada. Karena kepentingannya al-mutakallim atau al-mukhbir itu fak tafrek yang dilahirkan dari kalam khobar. Ya saya ulang lagi ya. Di semua tradisi balaghah kalam khobar murni itu hampir nggak ada. Karena keinginan mutakallim atau al-mukhbir itu adalah fak tafrek atau hukmun mufarro'un, hukum yang dilahirkan dari kalam khobar tadi. Jadi misalnya Allah ngasih tahu begini, la yamassuhu illal mutahharun. Ini Quran nggak dipegang kecuali orang suci. Itu kan jelas kalam khobar. Maknanya fatatoharu idza lamistum, maka kamu harus bersuci ketika megang. Saya dulu begitu punya alaqah dengan bahasa hal itu karena mulai kecil dikasih tahu bahasa ya, bahasa hal itu nak ngundang sahal, sahal itu ponak apa misananku. Karena sepuh mbah kalau manggil jangkar. Jadi punya bahasa itu Asmani Badiah itu punya Mbak Yu namanya Sofia itu Ibunya mbah saya. Terus punya adik namanya Zubaidi yang mbahnya Lek Makin ini. Maksudnya kan tidak informasi. Misalnya kita diberitahu Mbah Sahal, Mbah Maimun itu Ibnu Syekhi misalnya. Mbah Maimun itu Ibnu Syekhi, putra guru saya. Fa akrimuhu. Maka kamu, karena tidak mungkin seorang mutakalim itu al-ikhbar, hanya ikhbar itu tidak mungkin. Kemangkel gak misalnya kondo kancamu, "Kang, aku lesu," terus piye? Pintu banget kan itu. Ya maksudnya aku lesu ya keimangan tau apa kan gitu. Jadi kan nggak mungkin orang orang misalnya cerita, "Kang, aku lesu," terus kancane ya terus piye? Ya misalnya pak-pak sing pengurus, "Aku Joko tua," terus jawab terus piye? Maksudnya kan untuk mbahmu tak bulikmu kan maksudnya kan. Nah, itu kan makanya di I'anah, kelebihannya kitab I'anah itu setiap kalam di Mu'in itu terus ditambahi. Makanya hadzal hukmu mufarra'un min kadza. Terus hadza tafri'un min kadza. Jadi nah sama, nggak mungkin orang bilang alhamdulillah kemudian hanya sekedar informasi. Angger wong ya roh mesti alhamdulillah. Fahmaduhu, napa? Fahmaduhu. Maka Allah pujilah karena alhamdulillah. Lah, fahmaduhu ini yang dikehendaki musannaf bahwa ketika beliau ngendikan alhamdulillah, tentu yang dikehendaki adalah as-sana bil jamil, ingin muji Allah, bukan sekedar memberi informasi. Misalnya kita bilang, "Oh, Basal itu orang alim alamah." Mesti ada terusannya fata'allamu minhu. Apa fata'allamu minhu? Maka kamu harus belajar dari Basal. Enggak mungkin. Basal lu alim alamah terus piye? Jadi Pak Haris ra iso mulang nganti ngene ra iso. Guru-guru nganggur mboten saged. Mboten. Mungkin saiki iso niru kula, tapi asli ra iso. Mboten. Nah, wis nggo mulang adali cukup, wis ilmu niki cukup. Wis susuk napa? Mun cekap nggih. Lho, kok do meneng, wah, ngenyek wong iki. Mun cekap diulang Pak Haris. Lho, meneng Haris. Ya, jadi makanya Ma'had Ali itu juga harus ngaji balaghah. Jadi sama misalnya Allah cerita, orang tahu kan fungsi ASI, susunya ibu itu kan penting sekali. Tidak dari Denko, tidak dari beberapa merek. Kalau pilihannya bandingannya ASI ya. Kalau nggak ada ASI ya Denko lah. Itu kan Allah hanya ngendikan gini, wal walidatu yurdi'na auladahun. Ibu-ibu yang melahirkan itu menyusui anaknya. Itu kan jelas kalam khobar, al walidatu mubtada, yurdi'na itu khobar. Tapi kan kalau ngendikan gitu terus kan mesti orang bisa sinis kan. Wes roh nak mbok ya nyusui anaknya kan mesti sinis. Itu artinya ada anjuran dari Allah sebisa mungkin itu seorang walidat menyusui anaknya. Jadi berarti khobar bimaknal amri, apa khobar bimaknal amri. Atau misalnya kiai-kiai nak nyindir santri, santri ku sing sregep, sing waroi, itu kan jelas kata amar, tapi seringnya kan enggak. Ya sing jenenge santri ya sing sinau. Itu kan kalam khobar tapi maknanya ya tadi perintah. Ya jadi clear ya, jadi biasa ada kalam khobar kan jelas beliau ngendikan seperti lal ikhbaru bidzalik, napa? Lal ikhbaru bidzalik. Enggak mungkin ketika ada kata alhamdulillah kemudian niatnya hanya ngasih tahu. Terus albarru bil fathi fathil ba ayil muhsinu tegese kang ngapiki. Ya tentu karena Allah itu kebaikannya Allah tentu sampai kita. Ya kan ketika Allah Rahman Rahim kan pasti ke kita, karena Allah sendiri itu sudah qayyum, sudah qaimun bidzati. Ya seorang lagi, Allah itu kan la yahtaju ila syai'in. Jadi Allah sendiri sudah qayyum, sudah qaimun binafsi. Maka ketika Allah punya sifat baik, al-asmaul husna, pasti ke kita. Rahman ke siapa? Ke kita. Rahim ke siapa? Ya ke kita. Kan nggak mungkin Allah merahmani dirinya sendiri, karena Allah itu sudah qayyum, sudah apa? Qayyum, sudah al-ghani, sudah. Makanya lafadz barun yang sebetulnya itu lazim, dat sing apik. Ya maknanya meskipun secara disiplin sorof itu lazim, tetap saja ke siapa? Ke kita. Makanya diganti apa? Al-Muhsin. Apa diganti apa? Al-Muhsin. Karena ya tadi pasti ke kita. Al-Jawad bitakhfif. Al-Jawad ayil kasiril jud. Tegese kang akeh lomane ayil atoi tegese akeh pemberiane. Alladzi kang jalat kang agung azumat tegese agung apa ni'amuhu pira-pira nikmate Allah jamu nikmatin utawa ni'am jame nikmah bimakna in amin lan nganggo makna ngekeki nikmat. Nah, ini juga sama. Ya musannaf itu syareh, rungokno nggih syareh. Syareh itu takut kalau nikmat dari Allah itu hanya informasi. Allah itu nikmatnya banyak. Bisa saja itu hanya potensial. Nikmat yang bersifat apa? Potensial, tidak faktual. Saya ulang lagi, sesuatu itu kan dua. Satu fi'lan itu real, kekuatan itu teori. Ketika ada orang bilang gini, misalnya ini, bersama tahu belajar mantek, misalnya ini pedang tak pegang. Saya bilang, hada saifu sorim, ini pedang itu bisa memenggal apa saja. Itu namanya kuatan secara teori. Nanti kalau sudah dipakai menggal kayu atau menggal sesuatu dijenengi fi'lan, real apa? Real. Rungokno tenan ya. Nah di balaghah itu lafat itu bisa ihtimal dua, bisa ihtimal fi'lan, bisa ihtimal kuatan. Soalnya sampean tak ulang sing Pak Haris urung tok dadi. Sampeyan kan ra ngandel dadi. Nek Pak Haris sisa yo ya ora usah tak ulang. Ya tapi Pak Haris pinter, kula lah ngakon pinter, ya aja saingan mbek kula kan ora mboten kan. Ya saingane ya sing sak level-level iku sing latihan-latihan iki. Mbek Pak Warodi ta sapa. Lah wong piye murid kula niku roh ngowang-ngowo kok cucu dadi ustad. Mun sae lah mun untuk hidayat. Ya makanya Quran rungokno iki, misalnya air ya. Misalnya ini air. Air ini yang saya pegang, ini sifatnya apa? Menyegarkan. Tapi ini hanya kuatan. Di mana-mana menyegarkan itu kan ada objeknya. Setelah kamu minum dan merasa segar. Ini kan belum. Berarti air mensifat menyegarkan itu kuatan hanya secara teori. Nanti setelah kamu minum baru namanya fi'lan. Kalau dalam bahasa mantek disebut fi'lan nyata, napa? Nah. Sehingga ketika Quran digugat oleh mulhidin, oleh sebagian mulhid. Oh katanya Quran itu hudan linnas, tapi nyatanya banyak orang tidak mendapat petunjuk dari Quran. Lu hudan itu sa'nuhu dzalik, Quran itu sa'nuhu dzalik, sa'nul Quran adalah hudal linnas. Sama air ini sa'nuhu adalah menyegarkan. Lah kowe ora ngombe salahmu. Paham ya? Artinya ini hanya kuatan menyegarkan. Kalau yang nggak minum ya nggak dapat barokah atau manfaat dari air. Sama Quran itu tetap hudan, tentu yang mendapat yang mau belajar, yang ndak ya ndak. Paham ya? Jadi sifat itu tidak harus fi'lan, bisa kuatan. Makanya air ini tetap sifatnya apa? Menyegarkan meskipun belum diminum. Tetap sifat dasarnya menyegarkan meskipun belum diminum. Quran sifatnya ya sudah hudan, dan sifatnya Quran juga rohmah, kuatan secara teori. Lah realnya ketika mau yang mengambil manfaatnya. Kalau ndak ya ndak. Salahnya sendiri. Lah ini misalnya air, ya sama seperti baju. Baju itu sifatnya apa? Bisa nutupi aurat. Ya mau yang mau pakai. Nah sing ora ya tetap telanjang kan. Nah, rungokno res. Sebetulnya ustadz itu harus seperti saya ini. Jadi memang serius nekuni ilmu itu. Nekuni ini ra tenanan, plesir luar negeri gak jelas kabeh. Kula mboten cocok ngono niku. Cuma senenge mergo nikmate wong ya kadang kluyuran. Tapi kula mboten cocok. Ora cocok iku mulange mbek plesire gedhe plesire. Jadi seorang guru iku sing serius mulang ya aja sak kobere. Ini mboten gocol iki ngamuk niki kelasé pun ngamuk. Kula niku mboten justru mboten seneng ngono pondok kakean kluyuran mboten seneng karena kluyuran iku nafilah, maksudnya mulangi tenanan terus servisnya kadang kluyuran, ora diwalik kluyurane tenanan mulangi mbek angop ora jelas kabeh. Mulangi ra mutu sampe wong apa angop ora jelas. Iya Pak ora disemenangi Basal. Cara Basal jek sugeng tak kon mecat wong guru-guru ngono. Ajane kula ya tidak mecat, saniki lah tidak mecat. Terus nganggur nef malah ra jelas malah dosa tok. Jadi direktur. Iya dadi direktur. Nah, kelebihannya mufasir-mufasir kita kayak Imam Suyuti lah, Jalalain, Imam Mahali. Itu serius. Sehingga kalau Quran mensifati dirinya, kemudian ada فإن سألك سائل atau فإن رد راد. Gimana? كيف يكون هدى للناس مع الناس كذا وكذا. Jadi هدى itu صفة كاشفة, sifat yang identik atau sifat yang secara kuat. Ya misalnya baju lah, contoh gampang, contoh yang paling gampang misalnya sarung. Ya kita mensifati sarung ini untuk nutupi aurat. Sekarang ada orang tetap telanjang padahal ada sarung, itu hal yang berbeda. Tetap sifat sarung ini disifati nutupi, tentu yang menikmati itu, yang mendapat manfaat استتار العورة ya yang make. Yang nikmati ini menyegarkan ya yang minum. Yang nikmati Quran sebagai هدى, sebagai syifa, sebagai obat ya yang mau memakai. Paham ya? Kayak bojomu res, kayak iso ae nyifati, wah bojomu menyenangkan. Ya maksudnya iku kekuatan, pas diwamuk ya ora menyenangkan. Kebetulan alhamdulillah ngamuk ya wis. Pancen perlu diamuk res ya cara kula. Cara bojomu kursus malah tak warai, ngamuk kok ngono tok. Ya saya ulang lagi ya. Jadi itu normal. Nah sekarang kembali ke نعمه. Nikmatnya Allah itu banyak. Terus banyak nak ra dikekno kuwi apa gitu. Misalnya Allah tuh kaya raya. Misalnya kata-kata maksudnya tentu Allah itu pasti kaya raya. Misalnya dalam oh Allah itu punya semua. Kalau nggak dikasihkan kamu untuk apa? Oh Indonesia itu kaya raya. Tapi kalau kamu tidak mendapat mau apa? Sehingga kata نعم oleh musannif diganti إنعام. Pemberian ke kamu itu banyak. Jadi artinya apa? Biar langsung فعلا, bukan kuatan tapi فعلا gitu. Misalnya kowe duwe Pakdhe sugih terus piye? Nak sugih kan nggak ngefek. Aduh ra pati sugih nyangoni kan ngono jelas itu. Dadi ra pati sugih tapi napa? Nyangoni. Nah, makanya نعم diganti إنعام supaya ada فعل yang nyata. Ada apa? Ada فعل yang apa? Nyata. Nah, itu jadi apa? Semuanya walhasil itu direalkan. Napa di napa? Direalkan. Semuanya itu dirubah, direalkan, bukan sekadar informasi. Ya tadi misalnya baju itu nutupi aurat. Ya tentu orang telanjang itu ya salahnya sendiri, yang ada baju yang nutupi aurat. Orang kehausan salah sendiri tidak mau minum. Jadi air itu tetap bisa disifati مرو, menyegarkan meskipun belum diminum. Pedang bisa disifati mematahkan meskipun belum dipakai. Yaitu sifat من حيث القوة, apa sifat من حيث القوة. Nanti ketika real disebut فعلا. Makanya kalau sampai ngaji Jam'ul Jami' ada kuatan وفعلا, ada kuatan saja, ada فعلا saja, ada sesuatu kuatan وفعلا. Jadi memang kayak kula niku ya ilmune kathah nggih فعلا manfaati. Ya ana wong ilmune ra sithik mulange akeh malah bahaya meneh. Apa meneh wis ilmune sithik pidato terus malah ngawur niku pun jelas ngawur niku pun. Mboten bahaya tok ngawur. Itu yang ditakutkan Nabi kan nanti akhir zaman banyak رؤساء جهلا. Pemimpin tapi goblok, takok yo ngomong ya فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Wis padahal Nabi urung pirsa, urung menangi فضلوا wis وأضلوا untuk duwe, malah Nabi ngamuk nah malah. Nabi mau bayangno fatwa menyesatkan ae tapi duka, bayangno wis menyesatkan untuk sangu. Dicucuk, cek ditolak البدر علينا. Waduh malah dukane kaya apa. Nabi ku nek ana wong goblok fatwa, ضلوا وأضلوا wis duka. Iki وأضلوا ijek entuk sangu, ijek dihormati. Ijek mengesankan dirinya ورثة الأنبياء. Oh, coba Nabi ora duka, ora ngene kok marisi aku iku piye? Ya mulane wajib tobat guru-guru terutama niki masalah kan. Sampeyan kan murid. Sing potensi أضلوا kan sing ngarep-ngarep niku. Murid kan mau ضلوا tok, nah sing ngarep itu langsung وأضلوا. Ya jadi sering ada ukuran itu. Ya jadi ini kalau suwun ini dandan makin Pak Wardi ora usah sungkan, kula niku hormat mbek Basal. Mboten hormat wong ngene-ngene iki mboten ora penting mboten. Mbah Sali pisanane Mbah kula, kula menangi Mbah Sali nak masak teng mriki nak kalian Mbah. Kula menangi Mbah Sahal dereng kondang sampai wafat. Pancen pantes putune iku kula. Dia murid kowe iku wis pokoke cobane basal. Kabeh kiai kan dicoba. Coba ora jelas-jelas iku. Tapi nambahi derajat ngoten niku, nambahi napa? Derajat. Ya, jadi sering kalam khobar itu bimaknal amri. Kan nggak mungkin Allah hanya ngasih informasi, "Oh, kitab saya ini tidak megang kecuali orang suci." Kan nggak mungkin terus kamu bilang, "Oh iya, Gusti," kan nggak mungkin. Maksudnya fatathoharu hina lamistum atau hina lamastum. Maka kamu harus bersuci ketika pegang Quran. Ketika Allah menamakan dirinya, "Saya ini ni'mal maula wa ni'man nasir." Fatawakkalu alayya duna ghairi. Maka kamu tawakalnya sama saya, jangan sama yang lain, karena yang saya ini ni'mal maula wa ni'man nasir. Masa terus informasi gitu, "Nggih, Gusti, sudah tahu." Wah, lebokno neraka tenan tenan. Ya sama kan, redaksi kan Muhammadur Rasulullah, Muhammad utusan Allah, terus kayak menengahi. Ya tetap kafir. Muhammadur Rasulullah itu informasi, fatasyahad bidzalik, maka kamu harus bersaksi. Terus kita merespon informasi dari Allah Muhammadur Rasulullah, terus kita punya insya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ora kok ana informasi Muhammad Rasulullah, "Oke, Gusti," sudah, yo ngawur. Mau hanya karena kalamnya kalam khobar. Muhammad Rasulullah kalam khobar. La ilaha illallah juga kalam. Artinya la ilaha illallah fatasyahad bidzalik. Muhammad Rasulullah fatasyahad bidzalik. Terus kita melakukan insya, fi'lul insya, bilang asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya kayak tadi. Basal itu alim alama, fata'allamu minhu. Napa fata'allamu minhu. Karena misalnya Pak Haris ora jelas, maksudnya ya belajar ya oleh, ora ya oleh, mulyano ya oleh. Tapi nak miso ya aja sakit. Ya clear ya, dados napa lal ikhbar bidzalik, napa lal ikhbar bidzalik. Biasanya nanti ini kita balaghah itu redaksinya gini. Waqat kharaja khobar ngene-ngene an siwati ngene-ngene ila umurin, terus masuk makna khobar ilal amr, makna khobar ila taubah, makna khobar itu kan ya sama, istifham juga sama. Jadi beberapa apa sighot yang keluar dari aslinya, beberapa sighot yang keluar dari apa aslinya. Ya nak kalam khobar kabeh rusak, fi'il madhi rusak ris. Misalnya kowe diomongi mertuamu dhisik zaman rong nikah. "Saya nikahkan kamu dengan putri saya." "Oh, mbak anggap informasi, sudah tahu." Ngono ya rasa. Maksudnya kalau sudah saya ijabkan, maka kamu harus qabul, jangan kamu anggap itu kalam apa? Khobar. Jadi sampai ada qabil itu karena itu dianggap insya'ul engkah, menginsyakan menikahkan, kamu insya'ul qabul. Maka kamu ketika kamu bilang qabil tu nikah itu juga bukan sekedar kalam khobar. Ini maklumat qabul. Napa maklumat qabul? Ya sama ketika Allah ngendikan alhamdulillah itu artinya fahmaduhu. Napa fahmadu. Ora kok sekedar informasi kalau alhamdulillah itu lillah. Kali itu kan pasti. Alladzi kang jalat kang agung poni amu anil ihsa. Lan cara kula kiai iku sik sinau. Kula nganti saiki sik sinau ngregani ilmu to sakit. Umat wis ngono ora wis kiai ini ngomong ora tau sinau. Ini contoh sesate res, kowe aja melok niru. Saking ra taune sinau kiai-kiai sing pidato. Orang Islam harus kaya, kalau nggak kaya nggak dihormati, itu kan ngawur betul. Mana ada target Islam orang supaya dihormati? Mana ada kiai itu harus dihormati? Nak kiai waras kepengine diridani pangeran, kepengin kok di iku sesat ya fatwa. Mana ada target Islam supaya orang itu dihormati? Terus bilang harus kaya. Memangnya Haris ra kepen kaya, itu kan ijabu malam yajib. Kabeh wong kepen sugih diwajibno memangnya. Diwajibno lah nek ora bakat juga apa opo. Iya, ngawur. Tapi berhubung sing ngrungokno ku ya ora pinter, sing ngomong ya ora pinter, ngono ku ya ora piye-piye. Ya mau ya tetep disangoni, dihormati, tolak al-badru alaina, terus dicucup jare warasatul apa? Iya, kacau kabeh. Tapi kula nggih seneng ana kiai ngono ya seneng. Mergo kula niku kan seneng kula mbek Quran. Biar warahmati wasiat kula sek. Kiai iku ya sek ben tok nek mati apa ben. Cuma tetep tak wamuk mergo ngawur. Kula ridho, dene dihormati wong nggih ridho, untuk sangu nggih ridho, umpamane rahmati Allah jembar. Tapi tetep tak wamuk ngawur ngono. Sampeyan takok ngawur kok ngakoni. Lah nikmat kan beda, ya nikmat yo beda. Kayak Pak Haris lunga luar negeri ya nikmat yo oleh. Tapi nak iku ngelangkai mulange tetep iku keliru. Mbah ngelangkai ora ora. Ketok iya nak delok. Kulo lebih sering tuh undangan teng Mesir napa teng Maroko sering. Mboten nate tuki. Ya ora krana sombong, ya ora krana sufi, ora kepengin. Mbah sampean wis tuwa saiki ora pati kepengin. Ya diprovokasi, wah ini penting Gus untuk jaringan ulama global. Jaringan sampai Allah aneh-aneh aku ngono. Wah bapakku wali, bola tera wali aku. Maksud kula iku ngono niku mok takmila, ya aja tenanan, teko ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa. Sing penting hubungan mbek apa, ngono ribet aku. Tapi kula mboten anti lho, saya ulang lagi saya ada anti. Kapan-kapan mungkin kula purun teko. Meskipun kecil kemungkinannya, tapi mungkin suatu saat kula gelem. Mau kula nu kepengin wong nek dadi kiai hubungan mbek Allah nata umat iku ben dadi ahli sunnah sing apik. Malah toto jaringan wan terus piye misalnya. Saleh Haris terus tumangsang ning Maroko, malah ketok pesek tuh yo, ngono wong ganteng-ganteng kok. Malah ketok elek tuh. Ngantuk ning Jawa lumayan wis koyo ganteng. Kok kayak urip Maroko malah ketok. Jadi adat-adat ngoten dikurangi lah supaya kita ini biasa ala kok iku mbek Allah. Kulo nggih sering dikandani santri untuk undangan ke Malaysia napa ke Maroko, iku lagi biasa mawon. Kadang nggih untuk undangan ke PBNU napa ke PP napa langsung tokoh-tokoh gede. Saya itu ya seneng dari segi muamalah sosial seneng. Tapi ya ana kiai kados kula guling-gilingan sing pokok kiai iku tarbiyah mulang umat, ora nggih komunitas internasional. Itu ora tau mulang. Lunga-lunga terus kiai ini santrine pidol pisan ngidolakno kepen koyo kiai iku sing lunga-lunga. Akhire sane bahasa Arab sobahul khair mbek masaul khair. Aduh. Maca mahali ya error. Ngono iku mareni adat ngono iku ora mutu lho. Kecuali lunga-lunga ya alim. Lah kowe wis ngono ta urung pertanyaane. Supaya wong kulino. Kados niki kan pun menarik ilmu sing kula ulangno. Lal ikhbar bidzalik, kalam khobar itu alhamdulillah, tapi enggak mungkin itu kalau mujarradul ikhbar. Pasti maknanya itu insya. Ya kayak tadi misalnya Mbah Mun ngandani santri kajian. Mbah Sahal iku alim alama fata'allamu minhu, atau Mbah Sahal sering kan nyifati Mbah Mun Ibnu Syekh fa akrimuhu wa azimuhu. Kan enggak mungkin itu sekedar informasi. Ya kalau Allah ngendikan la yamasuhu illal mutahharun ay fatatoharu idza lamastum atau idza lamistum. Kan enggak mungkin Allah hanya ngasih info, ini kitabku loh ya. Kitabku yang megang hanya orang-orang suci. Oh, ngoten Gusti, info itu sudah saya terima, mau saya sebarkan. Yo finari abadan kena ngono. Info itu terus diteruskan fatatoharu. Lah itu yang kelebihannya kitab I'anah. Beliau itu sering ngendikan ini fa litafre, ini hukum mufarroun mingkada. Misalnya sholat itu tajibu ala muslimin, kan tinggal nambahi fala tajibu ala kafirin. Oh sholat itu apa haji itu alal mustate, fala tajibu fala yajibu ala ghairil mustate. Fa ini produk mufarro. Ya jadi sebetulnya kalau layam masulil mutaharun ya fatatoharu kan fatatoharu. Ya terus begitu. Kalau alhamdulillah efahmaduhu, napa efahmaduhu. Ejalat ni'amuhu anil ikhsa idabti tegese melanggeri fil adat lan pura-pura hitungan bijamiah tegese lan sekabehane adat. Sedawe pangeran wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa in ta'uddu lamun ngitung sira kabeh nikmatallah la tuhsu mengko ora iso ngitung sira kabeh ing nikmah. Alhamdulillah almani kang akeh paringe. Ail menumi tegese sing paring nikmat bil lutfi ay bil aqdar tegese alus kelan pira-pira bil iqdar kelan ngekeki kemampuan bil iqdar kelan ngekeki kemampuan ala taati ngatasé taat wal irsyad ail hidayati tegese hidayat laha maring ikilah taat untuk petunjuk taat al hadi ila sabilir rasyad aidali tegese kang nunjukna ala tariqi ngatasé dalan rasyad. Wa kang aran ar-rasyadu diddul ghayyi wali ane lajeng. Al muwafiqi kang maringi taufik litafaqquhi krana belajar fiddin dalam agama. Ayil muqaddiri tegese ingkang nekdir alat tafahumi ing atase mahami fi syariat ing dalam syariat. Sapa sing diparingi man almu sing diparingi man ing wong. Tadi kan Allah disifati yang memberi, al-hadi, al-muwaffiq. Maringi man ing wong. Latofa kang melasi sapa Allah bihi ing man. Aro dadi sing ngersakno sapa Allah bihi ing man al-khaira ing kaapian. Dadi wong kok ditakdir ngalim niku top. Mergo mayuridillah bihi khairan yufaqihu fiddin. Aro dadi sing ngersakno. Ya ora usah dimafhum mukhalafah kok tersangkane kakean. Wa man lam yuridillahu bi khairan falam yufaqihu fiddin. Berarti wong sing ora pinter berarti lam yuridillah bihi. Enggak usah dimafhum mukhalafah biasa wae no. Wong nak ditakdir ngalim berarti jenisnya man la tofa bihi waqtarohu lan milih sapa Allah ing man lahu litafaqquh minal ibad. Hadza utaiki ma'khudun tin alab min hadisis sahihain mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Man desapani wong yurid ngersakno sapa Allah bi ing man khairan kaapian yufaqih mongko minterno sapa Allah hu ing man fiddin ing dalam babagan agama. Ahmaduhu ablaghu hamdin. Ahmadu muji ingsun ing Allah ablaghu hamdin kelawan banget-bangete muji. Ai anhahu tegese katok-katoke pujian. Anha iku maknane katok. Wa akmalahu lan sempurna-sempurnane hamdin wa asgau lan bersih-bersih hamdin. Ai anmahu tegese mundak-mundake hamdin. Hamdin terbaik, hamdin yang selalu dinamis, yang selalu ke atas, tidak ke bawah. Maksudnya selalu reputasinya itu naik. Wa asmalahu lan luweh komplit-komplite hamdin. A'ammahu tegese luweh sumrambah-sumrambahe hamdin. Al makna uta maknane iku asifuhu bijami sifati. Kula niku sering pireng dawuh Mbah Sahal. Aku nak maknani kitab iku wong langsung paham. Gak usah nerang. Dadi Mbah Sahal itu begitu bangganya karena saking tahqiqnya. Kalau maknani pun mufhim, pun apa? Mufhim. Dan itu wirosatan min Syekhi Mbah Zubair. Mbah Zubair dia terkenal ngoten. Nak maknani iku wong wis paham. Ya rasa takono, guru-gurumu kajen iso ta ora? Ya iki lagi latihan. Ya kula ini training gurune, ora training sampean-sampean tenang ae. Iki sing wajib di training gurune. Dicucup gelem, dihormati gelem. Sinaune ora gelem pah-poh ora jelas kabeh. Ben tobat maksud sing ngomong ngono aku kan gurune Haris, sampean ra oleh, sampean murite. Sampean wajib hormat, kula kan wajib ngamuk. Dadi kan itu kan beda. Jadi dhisik banggane Mbah Sahal iku nak mulang iku gak pati nerangno, tapi cara maknane niku luar biasa. Kula menangi sanget. Sering jagungan kalian Mbah. Enak maknane enak terus tertib. Nah, saat ini gini mbah serah jelas kabeh. Gendirane Mbah Sahal tapi sing warise kluyar-kluyur mbah. Jadi maknane iku sing tahqiq supaya orang tua tadi kalau kalam khobar itu mesti rata-rata itu bimakna apa? Insya. Itu kan bisa dilihat. Sehingga nanti kalau mafhumnya itu enggak, itu bisa kinayah kalau dalam tolak. Karena ini terserah insanya. Misalnya gini, lasti bizaujati, ada orang marah sama istrinya bilang lasti bizaujati, itu bisa kalam khobar murni, berarti menjadi tolak, atau kalam insya. Kalam insanya gini, amilini, ya. Amil haris amil itu kalau mukhotobi perempuan karena amili, kamu harus memperlakukan saya sebagai suami. Berarti lasti bizaujati itu dari kata-kata sekarang ini kamu tuh sering memperlakukan saya tidak sebagai suami, kamu tidak selayaknya sebagai zauja yang baik. Kalau kosdunya itu insya, berarti dia hanya ingin diperlakukan sebagai suami. Berarti belum wuku'ut tolak. Tapi kalau lasti bizaujati itu adalah khobar murni, berarti ba'da wuku'it tolak, terus itu menginduk status khobar yang tersimpan. Berarti ba'da wuku'it tolak diikhbarkan lasti bizaujati. Tapi kalau itu motifnya insya, maka tidak waqa'at tolak, karena itu hanya ingin diperlakukan sebagai suami yang dihormati. Misalnya kangkang ini kelaparan telat wesel terus pun bapak, Pak kula anake jenengan. Ya mesti anake maksudnya iku ya aja terus lali. Iki anak bungut apa piye ngono maksud. Dong ya, Pak. Itu kan maksudnya itu insya, napa? Nang kirimi aja terus lali iki piye. Wong nek bapakmu lagi katut rondo terus lali ngono. Pak, sing anake ku jenengan. Anake jenengan niku kula, mboten niku. Jadi, nah makanya di bab kinayatut tolak, lasti bi zaujati itu masih kinayatut. Karena itu, ini kalam khobar berarti waqa'at tolak. Kalau kalam khobar kan ada informasi kalau Anda ini sudah lasti bi zaujati. Karena apa? Ba'da an tolak tuh saya sudah menceraikan. Tapi kalau lasti bi zaujati itu insya itu artinya apa? Kalam khobar, maksudnya itu wong kamu itu istri saya kok memperlakukan saya tidak sebagai suami. Nah, jadi kalau gue juk sanad Pak Haris, Pak kula muridnya jenengan, maka kasih sanad. Atau saya muridnya jenengan Pak, yo cuari ilmu sing sesat toh Pak murid-murid tenan ngawur enak mulang. Itu kan. Jadi jarang kalam khobar bimaknal khobar al-mahdi itu jarang. Nggih, jarang. Saya ulang lagi napa? Jarang. Mohon kula terusno. Wa akmalahu a'amma wa asmalahu a'ammahu. Al makna asifu nyifati ingsun ing Allah bijami sifati lan sakabehane pira-pira sifate Allah. Id kullum minha iku jamilun. Id kullun kono saben-saben suci minha sangi sifat iku jamilun ku apik. Wal qasdu bidzalika ijadul hamdi. Mulane wis ngandel aku, aku kiai profesional tenan. Lho bener kula tok wal qasdu bidzalika iku ijadul hamdi. Masih semua pakai kata informasi, alhamdulillah, al-bari, at-tawwab, al-mu'min. Kabeh itu kan pakai kata informasi, tapi yang dimaksud tetap ijadul hamdi. Kamu sendiri berkreasi mewujudkan hamdu. Ora sekedar menerima informasi wujudal hamdi lillah, tapi kita sendiri ijadul hamdi. Jadi jelas napa? Wal apa sebut ini? Wal qasdu bidzalika iku ijadul hamdi al-madhkur. Clear ya, jadi semua nanti ke alam khobar, ya kan alam khobar semua kan. Dari kata-kata Allah itu al-barril jawad, alladzi jalat sak teruse, alman kang paring. Terus sak teruse, tapi meskipun semuanya itu ke alam khobar, tapi wal qasdu bidzalika iku ijadul hamdi mujudno pujian al-madhkuri kang disebut. Wa wa tahadal hamdi wa ablahu li balih min hamdi sange mujine musannaf al awali sing pertama. Wa dzalika uta mengkono-mengkono iku auqau iku luweh tumiba, luweh tumancep fin nafsi ing dalam ati. Min haitsu tafsiluhu sanging sekirane utai tafsile hamdi iku maujud. Wa fi hadisi muslimin lan iku tetep ing dalam hadis Muslim wa ghairi lan yang Muslim dene dawuh innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Nahmaduhu li annahu mustahiqqun lil hamdi. Niki pintere musannaf. Kanjeng Nabi itu nak khutbah, aja terjemah pidato, maksudnya itu pidato itu identik wong pahpoh. Sebetulnya di teks itu Nabi kalau sedang khutbah, lah khutbah itu nak buat terjemah pidato, saiki wong pidato itu konotasinya rapati top, go pahpoh no, pahpoh. Lan kula mboten jarang terjemah khutbah Rasulullah pidato, saurung mboten nate. Mergo kata pidato saiki konotasine niku wong pahpoh. Mulan dadi nak mana di khotbah mulang ngono. Gus khotbah kok mulang kok ora pidato. Ya nek pidatone apik ya masalahe saiki sing pidato bulet-bulet. Tunggale Salafi, riyen muni Salafi pondok Anwar Salafi, pondok Basal Salafi. Saiki yang Salafi Salafi Wahabi. Dadi saiki pondok-pondok sing plangis pondok pesantren Salafiyah iku rada repot saiki. Dianggap kubu sebelah. Dulu perasaan saya bilang Salafi sing ngaji kaya ngene iki jenis Salafi. Saiki jajal bahasa nasional Salafi kok. Jadi bahasa ya rubah. Iki jenenge santri ku identik ra duwe dhuwit, kukar-kukur, gudiken. Saiki santri saiki engkek-engkek nganggo jas bareng. Sementing pinter ora jase ngawur. Serepot saiki. Ya mulai sing ngajari Haris bareng. Ya ora apa-apa engko rame-rame donya harus. Nah ini cerita Kanjeng Nabi itu pertama pakai kalam khobar. Ini istidlalnya Imam Mahali bahwa tradisi kalam khobar itu pasti nantinya ke insya. Ya ulang lagi. Kalam khobar nanti tradisi kalam khobar itu pasti mengarahnya ke insya. Buktinya di hadis Muslim kata Imam Mahali, pertama Nabi itu pakai kalam khobar, innal hamdalillah. Segala puji itu milik Allah. Tapi terus Nabi menginsai hamdu nahmaduhu. Ini kan jelas pertama Nabi pakai kalam khobar innal hamda lillah, tapi setelah itu Nabi nyusuli nahmaduhu wa nasta'inu. Itu bukti bahwa kalam khobar tentang Allah itu tidak mujarrodul ikhbar. Kati kita tindak lanjuti dengan insya. Jadi misalnya ada informasi Basal itu alim alama eva ta'alamu minhu. Jadi misalnya Basal makanya nata'alamu minhu, saya belajar dari beliau. Kalau innalhamdulillah terusannya kita insya nahmadu. Jadi intinya Imam Mahali itu beristidlal kunane kuno cung nak kalam khobar itu ora mujarrodul ikhbar, pasti itu melahirkan apa insya. Wis pinter to, Riz? Engko nek wis pinter ya wis. Pokoke tiap angkatan niku pisan-pisan lah jare Rozin kan ngaji kula. Tapi mungkin nek mbok anggap guru pinggirku niki cukup nggih mboten usah lah. Sakake mosok ya ini ana mulang gung dianggap napa cukup. Niku kan pelecehan yo. Tapi kita ya ora cukup, bener Kangkang. Mau tak takoki meneng kabeh. Niki gurune jenengan cukup meneng kabeh. Jenengan terlalu jujur. Ajane bodoni sithik-sithik ora apa-apa. Cekap Gus. Kula sing ora percaya gentenan. Nggih cekap asline cekap, cuma piye yo. Lha gak cukup ta ora? Nek cukup ora usah mulang ngaji wae aku. Meneng kabeh terus. Piye. Gak yakin toh? Oh, jare sudon ora apik. Sudon niku bodoh. Pokoke sudon zaman akhir haram, khusnudon bodoh repot zaman akhir. Khusnudon bodoh-bodoh niku. Ya jadi iki kures istidlale Imam Mahali. Tadi kan beliau semua kalam khobar diarahkan ke insya. Terus kata beliau cara Jawane ku aku ngene iki tidak saya tapi berdasar hadis Muslim. Mergo ketika Nabi ngendikan innal hamdalillah kalamnya kalam apa? Khobar. Setelah itu langsung Nabi nyusuli nahmaduhu wa nasta'inu. Berhubung alhamdulillah maka saya muji Allah. Berarti apa? Kalam khobar tetap arahnya ke insya, tidak mujarrodul ikhbar. Ya sekali Kangkang misalnya, oh mbak iku lho wayu qona'ah, maksudnya terus kowe mesti kepengin ngerabi. Soal ra kepengin uga ngerti ditolak, tapi tetap ana insyae kan. Kalam khobar ini tetap mengandung napa? Insya. Misale padha mbak-mbak misale, oh Kang iku wis Gus alim, mesti ben dirabi, bareng krungu kabar wis. Ya yes, ngono iku lah. Pokoke walhasil itu jarang lah ada kalam khobar itu hanya mujarrodul ikhbar, pasti ada terusannya. Sebab itu ketika dalil wajib tatohur limasil mushaf itu tetap dalilnya pakai kalam khobar la yamassuhu illal mutahharu. Dalil kalau seorang ibu sebaiknya memberi ASI juga sama dalilnya wal walidatu yurdi'na. Padahal itu juga kalam khobar. Tapi tadi yang gimana lah apa? Insya. Nah, jadi jelas jadi innal hamda lillah. Setelah itu langsung Nabi nyusuli nahmaduhu wa nasta'inu. Berarti maknane nahmaduhu li'annahu mustahiqqun lil hamdi. Wa asyhadu alla ilaha illallah al-wahid al-qahhar. Kula barno nganti syahadat ya ben dadi Islam tenanan. Lah iki nek syahadat insya berarti kowe syahadat sing sah pas ning majelis iki. Wingi-wingi iku formalitas. Saiki utawa wingi wis sah tapi rontok-rontok error lha iki dibenerno niki. Wa asyhadu lan nyekseni ingsun ay alamu ya. Jadi asyhadu gimana alamu. Memang tahu secara keilmuan tahu kalau Allah ilaha illallah tidak sekedar grudak-gruduk mujarrodul lafzi, itu namanya taklid. Namanya apa? Taklid. Taklid itu imannya mukhtalaf alaih. Ya, taklid itu imannya mukhtalaf alaih. Asyhadu nyekseni ingsun manane alamu ngerti ingsun. Allah ilaha illallah la ma'budu bi haqqin fil wujud illallahu al-wajibul wujud al-wahid alladzi kang la ta'adduda kang ora ana ilangane wujud lahu kedhi Allah. Fala yang qasimu mongko ora kabagi sapa Allah biwajin klan wajah apa wae wala nadhira lan ora ana tetonde iku mujud tonde-tonde lahu. Tonde iku ya mirip tasbih fala musyabahata mongko ora ana serupa iku mujud bena antarane Allah wa bena ghairihi lan liyane Allah biwajin klan cara apa wae. Al-Ghafaru, Al-Wahidu Al-Ghafaru kang akeh nyepurane ayi sataru sing kang nutupi lidunu biman maring dosane wong aroda kang ngersakno sapa Allah ing man min ibadi sing pira-pira kawulane awal mukminin. Faladhiru mongko ora ngetokno sapa wa taala ha ing dunub biliko biklan nyiksa alih ing atase dunub. Misale dosane wong kabeh ketok ora rong dadi ustad ya wis. Lha misale atine Pak Haris mbok rekam, pas ape mulang mbok rekam. Sakjane ra kepen mulang rasa-rasen, mari diutus berarti. Misalnya kuwabe suami direkam mati ini, sajane ra kepengin iku, tapi takdire. Kacau kabeh kan. Tapi Allah sattar, Allah apa? Ya misalnya kangkang jeneng Mahatali direkam. Jane kepingine UGM gak ketompo ben neh mondok. Apa meneh nak bapakmu direkam. Anakku sing cerdas Gus kuliah, sing goblok kersane itu mondok. Wah, kacau kabeh wali santri kadang ya kacau. Sing akeh sing jelas iku anak kula nakal Gus kersane teng pondok. Duh, aduh. Ngono iku ditutupi pangeran. Lah ya ora konangan, atine do ngono ora konangan. Kiai direkam kabeh kacau terus. Ning ngarepe wong akeh sangon wi alhamdulillah bareng dibekase kete waduh. Terus direkam. Direkam terus viral. Jebule sangon 50.000 grem. Jadi wong dadi kiai barokah napa? Setar. Nak dawe Imam Hikam Ibnu Athaillah Sakandari, laula jamilu satri, umpama ora ana satare Allah, wong ora pantes kabeh dadi wong. Lah ora disatru Allah rusak kabeh. Jajal sing sekolah Matali, tawani beasiswa ning Maroko pindah Maroko kabeh. Kowe dhe bapak misalnya nyun sewu Parmen, ditawani bapak sing luwih keren. Jenenge Khalid bin Walid utawa kowe ditawani bapak Muhammad bin Salman milih ndi? Cara ning Loh Mahfud diken milih. Parmen mbek Muhammad bin Salman. Milih ndi ke? Berarti ora milih bapakmu to? Lah anak do kurang ajar kene kon barokah. Kan dadi umpama Allah iku gak satar wis entek kowe. Kowe raimu ngene iki terus dijejer rai Maroko. Cara Loh Mahfud milih rai iki ta rai iki mesti milih rai sing ganteng kan. Berarti kowe ora rido mbek kodho-kodar mbek rai sing saiki kan. Kafir ora rido mbek kodho-kodar kafir. Nah tapi berhubung Allah satar ngono iku sisi itu enggak diperlihatkan. Sisi gremeng-gremeng sithik iku ora pati diperlihatkan. Ya dhisik pondok di Baronegoro ya meneng ae, wis bareng pondok ngeke kesempatan S1 nyatane kuwabe daftar binti Mahatali ben santrine S1. Dhisik gayane do zuhud, wis ora penting gelar, penting ridane Allah. Gaya tok, bareng dikeki kesempatan do golek gelar. Hidayat pas-pasan tak engkek. Lha kan satar, dadi dhisik diketokno zuhute. Bareng saiki seneng gelar dari fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dipek menangi dhewe. Aku kula mboten mikir, kula santri kula ora tak pikir, sing seneng Matali karepmu ora karepmu. Wae kula kiai mulang ngono gak penting. Ya dadi Allah iku satar, gara-gara satar iku ndak semua orang ketok ebes, alhamdulillah. Lidune biman arodam ibadil mu'min. Ora satar nyorol ya suami-suami ora kancane kan mesti ngrasani bojone. Kenapa asik ngopi? Wah ning omah ruwet. Bojo ngamuk-ngamuk selalu direkam kewaco. Terus bojone Aris direkam. Apa? Bojoku mok guru mok. Mok guru Mahatali ndak entuk apa. Wah iku direkam kan kasus tenan yo. Mok guru Mahatali hanya no, hanya guru Mahatali. Terus harus krungu kan ngamuk, tapi sapa ngamuke wong bingung. Tapi alhamdulillah berhubung gak terekam ya. Masya Allah, sing direkam apik-apik. Alhamdulillah iso khidmah basah. Gayane terus Islami no. Asline ya blas nih. Wis kabeh syukur mergo apa iku satar. Apa res apa iku? Satar. Lidunu biman aradam ibadi almukminin fala yudhiruha. Mongko ora ngetokno sapa Allah ing ikilah dunub bil iqabi alaiha. Walam yakul lan ora dawuh sapa musannaf al-qahar badal al-ghaffar li anna ma'nal qahri karena saat ini maknane maksa maksudun din alam mimma sing perkara koblo kang sedurunge iki dawuh. Id min sa'nil wahid krana sak temene setengah saking tingkae zat sing siji fi mulki id min sa'nihi al-qahru ta maksa. Jenenge pelaku tunggal. Allah itu pelaku tunggal. Bisa berarti bisa memaksakan kehendaknya, no, bisa memaksakan kehendaknya karena hakikatnya Allah itu pelaku tunggal. Artinya ketika Allah memutuskan itu tunggal, gak ada alternatif. Berarti wahid itu sama dengan kohar, wahid itu sama dengan ya enggak kan? Ketika aktor itu tunggal kan gak perlu disifati bisa memaksakan kehendaknya. Memang aktornya dari awal tunggal, berarti kan gak perlu. Intinya sifat kohar itu gak perlu. Sudah iktifak dengan sifat wahid karena pelaku tunggal itu pasti prakteknya kohar. Misalnya Allah menghendaki kue raine ngene iki, kamu bisa apa? Kan nggak ada, nggak bisa apa-apa kan. Intinya musonaf kepengen ngendikan kenapa nggak ada sifat kohar? Ya sifat wahid itu ya sudah mewakili sifat apa? Kohar. Mergo li anna ma'nal qahri ma'khudun mimma qabla id min sya'nil wahid fi mulkihi al qahru. Wa asyhadu anna Muhammadan abdu wa rasul al mustafa yang den pilih al mukhtar ay minan nas dipilih sangka manusa liyat wahum supaya ajak-ajak sapa Allah ing kabeh ila dinil Islam maring agama Islam sallallahu alaihi wasallam wa zadahu fadlan wa syarafan nate lan nambahi sapa wa ta'ala hu ing Kanjeng Nabi fadlan ing keagungan wa syarafan wa ladai ana ing ngersane Allah indahu. Wal qasdu bidzalika iku addu'a du'a. Ay Allahumma sholli wa sallim alaihi wa zidhu. Sama kan? Tadi ketika ada informasi itu doa, ya sama natijahnya kita disuruh Allahumma sholli wa sallim alaihi wa zidhu, napa? Wa zidhu. Wa dzikrut tasyahud di hadis Abi Tirmidzi kullu khutbatin laisa fiha tasyahudun fa hiya kalyan. Utawi nyebut tasyahud. Bahwa coba dzakarot atasyahud di hadis gangsal, bahwa coba dzikrut tasyahud gangsal. Kenapa dalam muqaddimahnya selain ada bismillah, alhamdulillah, kenapa harus ada wa asyhadu alla ilaha illallah? Kan biasanya kitab-kitab kan tidak ada redaksi tasyahud. Ya umumnya iftitah kitab itu kan tidak ada redaksi napa? Tasyahud. Tapi di sini ada karena ngikuti riwayat Abi Dawud kullu khutbatin laisa fiha tasyahudun. Nggih bener kula kan? Khutbah itu sebetulnya ada harus pidato, karangan kitab juga bisa dikatakan apa? Khutbah. Timbang khutbah berarti ana pidato, saiki pidato pahpoh, paham nggih? Pidato saiki kan rata-rata pahpoh, ilmune sithik pidatone sawi ra berber. Ngomong apa ae. Ya kok gue dimlebuhi Pak Haris, mulang usul fikih kok cerita. Wah, kalau di Maroko gini, kalau di Thailand, terus hubungannya apa ambek usul? Nerangno usul fikih ya nek ana mutlak ku ditakyid, nek ana amu ditaksis, malah cerita. Tok dindi. Itu kali kiai-kiai sing nganggur-nganggur. Pidato Isra Mi'raj cerita, wah kalau diundang istana gini-gini, diundang menteri gini-gini. Piye karo hubungane opo? Gak jelas kabeh. Wong sing ngrungokno ya seneng padha dene. Sing jelas Isra Mi'raj ya cerita hadis Isra Mi'raj sing sahih iku piye, sing dhaif piye. Ya kenapa ada tasyahud? Karena riwayatnya Abi Dawud wa Tirmidzi kullu khutbatin laisa fiha tasyahudun fa hiya kal yadil jazma. Kullu khutbatin saben-saben khutbah ya ora usah dimanani pidato. Pemanen pidato ya kena pidato sing bener ditambah. Laisa kang ora ana iku fiha dalam khutbah apa tasyahudun tasyahud fa ya mungkoti khutbah sing laisa fiha tasyahud fa ya mungkoti al khutbah sing laisa fiha tasyahud kal yadi kaya tangan al jatma ikang juzam al jatma ikang juzam manan tangan sing berpenyakitan ail qalilatil barokati utawa ail qalilatul barokati tegese sithik barokah nggih sama fa ya kal yadil jatma e fa ya al qalilatul barokah lah nek mbok waca al qalilatil barokah ya kal yadil jatma e padha-padha fil qalilatil apa barokah terserah tapi gampang diwaca rofa amma ba'du al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ini didengerin mawon niki. Jadi tadi kan sanad kita ke Imam Syafi'i itu yang liwat Imam Muzani. Jadi sebetulnya Imam Syafi'i itu punya murid tiga yang terkenal. Satu Buwaiti, siapa? Buwaiti, dua Muzani, tiga Robi. Cuma kebetulan yang mentadwin, yang membukukan, mendokumentasi itu namanya Imam Muzani. Sehingga sanad-sanad fikih kita ke Imam Syafi'i itu lewat Imam Muzani. Ya ini bukan kebetulan, tapi alhamdulillah ini ada Pak Rektor Undip biar tahu bahwa tradisi dokumentasi sebelum ada di kampus-kampus itu dulu pertama itu malah langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Allah itu punya sunnah. Misalnya kita ini berbuat sesuatu, selain ditulis Raqib Atid, itu terdokumen di Lauh Mahfuz, masih terdokumen di sistem tubuh kita, di sidik jari, di sistem tubuh kita. Sehingga nanti ketika di akhirat itu al-yauma nakhtimu ala afwahihim, mulut ditutup, terus wa tukallimuna aydihim. Yang lapor ke Allah itu tangan-tangan kita, karena sistem tubuh kita sebenarnya merekam apa yang pernah kita perbuat. Berarti sudah kelihatan dokumentasi itu tiga, malaikat Raqib Atid terdokumentasi lagi di Lauh Mahfuz, di sistem tubuh kita. Terus Plus di catatan yang nanti diberikan ke kita. Ini loh perilaku kamu, kelakuan kamu. Jadi dokumentasi itu penting. Nah dulu Imam Syafi'i itu punya murid yang terkenal itu tiga. Yang lainnya cerdas mungkin atau tidak suka nulis, tapi terkenal namanya Imam Buwaiti. Yang satu suka nulis. Nah, ini kitab ini yang saya bawa. Ini kitab Om itu karangan Imam Syafi'i, tapi sebetulnya riwayat Mukhtasarul Muzani. Nah di orisinil karangan Imam Syafi'i itu beliau kalau gamang atau ragu yang ngendikan ragu, kalau yakin yang ngendikan yakin. Misalnya di bab sujud. Sujud itu menurut teks resmi Nabi itu kan melibatkan 7 anggota, yaitu al-jabhah, wal yaden, wal rukbaten, wal qadamen. Kita disuruh sujud melibatkan 7 anggota ya, karuan jabhah, jidat, terus 2 tangan, terus 2 lutut, terus sama qadamen. Oke, kita sepakat yang melibatkan 7 anggota pasti sujudnya sah. Sama lagi yang melibatkan 7 anggota pasti sujudnya sah. Ada kata pasti. Tapi di bab orang syirik, syirik itu menyekutukan Allah. Misalnya orang bersujud sama berhala atau kepada berhala. Itu kan cukup watul jabah alal ardi. Apa watul jabah alal ardi? Tidak harus melibatkan 7 anggota. Artinya nggak bisa dibalik. Oh syaratnya syirik itu nak sujud ning berhala melibatkan 7 anggota, kan tidak ada. Cukup watul jabah. Sehingga Imam Syafi'i ngendikan jangan-jangan sujud yang pakai watul jabah saja sudah sah. Sebab teks resmi ketika Nabi sujud itu munajatnya begini, sajadalaka wajhi, apa? Sajadalaka wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu. Jelas di situ Nabi hanya ngendikan sajada wajhi. Jadi kalau sujud gini, emangnya Imam Syafi'i ragu. Apa itu sebagai bukti bahwa sujud itu untuk sah cukup watul jabhah? Tapi tentu yang disepakati adalah melibatkan 7 anggota. Yang hanya jabhah itu mukhtalaf alaih. Ya ini contoh-contoh apa? Contoh-contoh kecil ya dari. Jadi makanya ini karangan Imam Muzani tapi selalu redaksinya qala Syafi'i, qala Syafi'i. Terus wa qala fil imla in aqama ala syai'in. Imla itu beliau kalau ngendikan, kalau dulu kan nggak ada rekaman, nggak ada video, jadi beliau ngendikan itu terus ditulis. Nah, ditulis, ngendikan yang ditulis itu bahasa Arabnya di imla. Makanya beberapa muridnya kenangannya apa? Amla alaina Syafi'i, napa? Amla alaina Syafi'i. Fatwa ini diemlakan oleh Imam Syafi'i. Beliau ngendikan, kemudian murid-muridnya mendokumentasi, itu namanya imla. Ya, jadi supaya sampean tambah tahu apa asal usul mazhab Syafi'i. Ya, jadi, nah kenapa kita butuh mazhab? Kadang-kadang orang-orang ini mumpung ada rektor Undip, kadang-kadang orang kampus tanya, agama Islam ini kan yang bawa Rasulullah SAW. Kita sepakat. Nah, kenapa kita butuh mazhab? Misalnya di kampus ekonomi ya ada mazhabnya, terus semua politik ya ada mazhabnya. Jadi kenapa dalam beragama butuh mazhab? Kalau tidak ada mazhab, kita ini terjebak tekstualis. Tapi kalau ada mazhab ini ada pemaknaan ulang yang kadang ini lebih luas. Ya misalnya yang kita mudah memahami misalnya begini. Jika adzan Jum'ah sudah dikumandangkan, maka wadarul bai', tinggalkanlah perdagangan, jual beli. Bai' itu jual beli. Tentu ini misalnya Pak Rektor Udip sedang ngajar, oh, saya ada jual beli kok, saya pas ngajar, berarti nggak apa-apa dong saya ada ke masjid. Oh saya ada jual beli tapi rokokan, saya ada jual beli main HP. Nah berkahnya mazhab ini terurai. Maknanya jual beli adalah sesuatu yang menghalangi kamu datang ke masjid. Jadi ba' itu berarti apa? Mutlaku mani'in, apa? Mutlaku mani'in. Apa saja menghalangi kamu dari datang ke masjid itu namanya ba'. Kamu berpikir ba' di sini maknanya adalah apa? Pengganggu orang datang ke masjid. Maka main HP ya pengganggu, makan ya pengganggu, tidur, aktivitas lainnya. Sehingga kata ba' kemudian menjadi makna umum, tinggalkan sesuatu yang menghalangi Anda dari datang ke masjid. Lah kenapa Allah menyebut ba'? Kebetulan saat itu peristiwanya itu ba'. Itu kan mirip misalnya saya bilang ke santri, "Cung, nak ono cah kecelakaan tolong, kalau ada anak kecelakaan tolong." Jebule ana wong kelaparan gak kecelakaan gak ditolong. Ini kan gak kecelakaan ya, itu ya bodoh betul itu. Maknanya nolong orang kecelakaan ya pokoknya nolong sesuatu yang emergensi. Orang kelaparan ya emergensi, orang kecelakaan ya emergensi. Pak Haris tak pecat dari Mahat Ali juga emergensi. Karena terus gak punya status dia. Kasihan sudah miskin gak punya status kan, nanti pulangnya malah kayak apa. Dukun Haris itu. Jadi nah itu akhirnya kita butuh mazhab karena kita butuh pemaknaan seperti itu. Kalau ndak ya kita tekstualis. Kalau ndak kita tekstualis. Makanya kita ini menolak paham tekstualis itu karena menjadi sempit. Ya, karena menjadi apa? Sempit. Ya contoh tadi apa? Wadarul ba, apa? Wadarul. Kemudian adzan Jumat juga sama. Ketika adzan dikumandangkan. Ini kan ada problem tafsir karena adzan zaman Nabi itu hanya sekali. Ya ketika khotib sudah di atas apa? Mimbar. Di era modern terutama orang-orang NU adanya kan dua kali. Ya tentu kita sepakat yang dimaksud ayat itu adzan kedua kalau di konteks NU, karena itu yang terjadi zaman Nabi. Adzan kedua itu kan bikinannya Sayyidina Utsman. Nah hal seperti itu kita butuh mazhab. Ya butuh mazhab. Jadi kenapa ada mazhab Syafi'i, mazhab Maliki. Terus contoh terakhir ini sebelum tak tutup. Jika di wadah kamu dijilat anjing, maka cuci 7 kali, salah satunya pakai debu. Itu tagnya Nabi itu walago, walago itu dilat. Nah kata mensucikan tentu orang itu berpikir 2 kali. Kata Imam Syafi'i disucikan itu karena najis perlu disucikan. Kata Imam Malik ya enggak, mensucikan itu udah harus najis. Orang jijik juga dicucikan. Misalnya piring saya habis diidoni Haris ya tetap tak cuci meskipun enggak najis. Sing gelem tiba idune Haris sopo gitu loh. Misalnya Cambah Tali meler, ngumbel, meler kan ya tetap tak cuci meskipun umbel itu tidak. Lah itu terus melahirkan mazhab, yang satu bilang najis, yang satu bilang jijik. Sehingga lah kebetulan kita Syafi'i yang ikut partai itu najis. Ya kalau Nabi sendiri tidak ngendikan najis atau jijik, ini dan fal yaghsilhu harus dicuci. Nah dicuci itu kan pilihannya 2, karena jijik apa karena najis. Ya seperti orang butuh uang itu. Kalau di komunitas orang miskin kan butuh uang itu karena butuh. Tapi kalau di komunitas orang kaya, orang sosialita itu kan butuh uang mungkin karena tamak, karena rakus. Kan mereka sudah selesai urusan makan, kok masih butuh uang ya berarti karena rakus. Sama-sama dari kata butuh, apa? Sama-sama dari kata butuh. Ya ngajar lah ngajar. Kalau Gus Bak ngajar itu karena sakit sampean. Kalau Haris profesi, gak ngajar nganggur tenan. Ya itu kan sama-sama lahir dari kata ngajar. Nah, kira-kira seperti itu. Kenapa ada mazhab? Karena untuk maknani tek-tek yang ada ini penafsirannya itu beda-beda. Makanya kita butuh cara kamu memahami tek itu ikut manhajnya siapa, metodenya siapa. Nah kalau metode Imam Syafi'i ya tadi fal yaghsilhu diartikan karena anjing itu najis. Imam Malik enggak ya karena menjijikkan. Ya sama tadi meninggalkan B itu transaksi, transaksinya halal. Tapi kenapa harus ditinggalkan? Karena sekarang sudah B yang mengganggu Jumatan. Berarti semua yang mengganggu semakna dengan B. Kamu bisa ikut partai min itlaqil ba'di wa iradatil kul atau ikut partai kias. B mengganggu, berarti semua mengganggu sama dengan B. Maka tidak boleh melakukan aktivitas yang mengganggu datang ke Jum'ah. Jadi bisa min torikil qiyas, bisa min toroki min itlaqil ba'di wa iradatil. Atau tidak pakai itu semua, pakai nurani model wong Jawa. Jawa kan ra iso mikir. Ra iso mikir ya ra iso mikir. Tapi justru ra iso mikir malah barokah karena terus ngerti. Nak ape Jumatan iku aja dagangan. Mesti dia paham, ojo dagangan itu ojo melakukan sesuatu yang mengganggu. Ya itu kan otomatis ya sama misalnya kalau ada tamu kasih makan, pakai mangan tok, pakai ngombe sereten. Maknanya ngekei mangan kasih sesuatu yang tamu ini menjadi nyaman, termasuk kebutuhannya ya mungkin minum, tisu atau apalah. Termasuk menyediakan kamar mandi. Karena apa? Makan itu ibaratun an hajatil insan, apa ibaratun An hajatil insan, makan itu adalah kebutuhan manusia. Padahal kebutuhan tamu tidak hanya makan, ya makan, minum, MCK macam-macam. Nah itu terus lahirlah madzhab. Kenapa lahir apa? Madzhab. Terus di balaghah disebut min itlaqil ba'di wa iradatil kull. Makanya Quran sering bilang Allah itu suka warukais sujud. Masa iya sholat hanya rukuk dan sujud? Misalnya ketika Allah muji kita, tarohum rukaan sujadan. Allah melihat orang Islam itu berrukuk dan bersujud. Padahal sholat itu ada fatihah, ada tahiyat, ada macam-macam. Nah itu terus akhirnya menguat teori min itlaqil ba'di wa iradatil kull. Nah itu terus kita harus bermadzhab, karena tanpa madzhab itu kita akan menjadi tekstualis. Kan bahaya kan, misalnya kamu sholat, wong di Quran hanya warka'u ma'arrokiin, berarti rukuk tok. Ya kan jadi aliran sesat apa? Sudah kere sesat kan malah bingung gitu. Ya jadi itu apa bentuk penghormatan kita pada mazhab Syafi'i. Jadi memang kenapa kita kan kadang-kadang orang-orang sebagian orang itu berpikir Islam ya Islami Rasulullah, ngapain sih bermadzhab? Itu memang orang nggak pernah ngaji. Bermadzhab itu kebutuhan logis ya, bermadzhab itu kebutuhan logis. Kayak bernegara, bernegara pun butuh penafsiran. Demokrasi terpimpin apa demokrasi liberal apa sistem republik apa kerajaan. Kan nggak mungkin kita bernegara kemudian tanpa apa mazhab. Kita harus mengikuti salah satu mazhab dari cara bernegara. Kebetulan kita republik misalnya, tidak monarki. Ya sama memaknai teks-teks dalam Quran kita butuh apa? Mazhab. Kalau tidak ya tadi terjebak dalam tekstualis atau kejumutan macam-macam. Ya ngoten niki sebagai penghormatan kula teng Basal, teng buyut-buyut kula ngantos Mbah Mutamakin teng Kajen niku nggih mbah-mbah kula buyut-buyut kula. Dadi ra usah GR Pak Haris, Gus Pak nak ambek aku gelem ora sesat iku GR. Jadi tidak ada hubungannya dengan Pak Haris ini, nggak ada jasanya sama sekali, intinya itu tidak ada. Tapi justru itu ikhlas. Kalau orang nggak merasa berjasa itu namanya ikhlas, malah bagus ini. Oke, ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wes cukup sing cukup toh.